warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng amreksani ugi sugeng pinanggihan kawula dumateng kawula sakadang saking sanggar seni topeng ireng perwirariba ingkang pun bina dening Bapak Haji Haryoto mijil saking tlatah Pandesari Paraan Wetan wonten dalu menika derek mangayu bagyo wontenipun tasakuran wonten ing dalu menika dumateng para bapak pengunjung sedaya kawula sakadang namung derek doa mugi-mugi tansah pinangan wilujeng kalis ing sami kula sedayanipun mekaten pamatur kawula boten saged kathah mbok bilih mangke sak mangke kathah kekirangan kalepatan kawula sakadang nyuwun agung samudra bangarsami sugeng mreksani ngantos paripurnaning sak mangke perwira rima oi ha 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 ha
kanca padha olahraga supaya badane rosa sinambi mata erang-erang kawula ingkang miturut agama Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan hormatono ayo mari miyose kanjeng junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan abadayat padha kiyatno anggone menghormat maring miyose Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat geni neraka kang mulat nanti sing padha kalem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi soyan kira tumekaning pati diganjar swarga kang edi Lafalina dina inna wahil Islam iku dawuhe pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan mila sedulur wonten mriki netepana ing kewajiban ayat kang kasebat ana dalam Quran terang dawuhing pangeran Mila sedulur kang sami mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya manambah mong marang Gusti Gusti ingkang maha kuwasa lanang ladon nindakake Duh Gusti kang maha agung tinara buka iman kang sejati
wanci-wanci katimbalan ngadhep Gusti kang satu urip iki mung sedhela mampir ngombe yen wis tutuk bakal bali ngadhep mring kang kuwasa aduh Gusti kula nyuwun kawelasan boten sanes badhe nyuwun keslametan merga donya niki kok kathah pancoban lan ujian kok gempa bumi lan uga tsunami saben dina nurare donya iki apa iki pancen beparinge Gusti apa uga pancokoane Jogja Sidoarjo banjur Kediri Indramayu Situ Kintung terus bali niki dereng rampung anggene ngatasi napa niki pancen cukup ilahi awanya sampun kata bebalan dereng kanggo gempa bumi wonten padang para warga kabeh napa yang pahingan direwangi urip ana pangungsian kabeh wis dadi coba wong urip ana ing donya mula ayo nyuwun ngapura nyembah marang Kang Kuwasa donya sampun kata bebalan ayo dereng kanggo gempa bumi wonten padang para warga kabeh napa yang pahingan direwangi urip ana pangungsian kabeh wis dadi coba wong urip ana ing donya mula ayo nyuwun ngapura Matur nuwun dumateng pamirsa sedaya menika bapak ingkang awal utawi bapak ingkang pertama mbok bilih sama